Warahmatullahi wabarakatuh. La hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa alihi kiram ala Rasulullah auliya syahadatin. Sahibu la hadrati hadzal musannif hadzal kitab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa rawiya anan Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam qala Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam Idza kana yaumul qiyamah yu'ta bi arba'ati nafarin inda babil jannah bi ghairi ru'yatil hisab wal adzab. Ketika nanti datang hari kiamat akan dimasukkan surga atau akan didatangkan di pintu surga 4 golongan yang masuk surga itu tanpa dihisab dan disiksa Allah. Bi arba'atin nafarin inda babil jannah bi ghairi ru'yatil hisab wal adzab. Ada 4 golongan, 4 orang golongan yang masuk surga tanpa dihitung, tanpa disiksa. Al-awwalu yang pertama adalah al-alimu alladzi amila bi ilmihi. Yang pertama orang alim yang mengamalkan ilmunya. Pinter ngilmu tapi ngamalke ilmune. Nanti ngerti ilmune, ngerti carane ngibadah sing sae, sedekah sing sae, haji sae, puasa sae. Wis ilmu napa mawon saged, ilmu agama saged pirsa ilmune terus dilakoni. Al-alimu alladzi amila bi ilmih. Yang pertama itu orang alim, orang punya ilmu dan diamalkan ilmunya. Itu besok di surga, masuk surga bi ghairi ru'yatil hisab wal adzab. Wasani yang kedua, orang yang masuk surga tanpa dihisab niku dihitung dan tanpa disiksa. Al-haju alladzi haja bi ghairi amalil fasad. Yang kedua, haji mabrur atau haji orang yang berangkat haji tapi setelah pulang haji, waktu berangkat haji dia tidak melakukan hal yang buruk sampai pulang. Pokoknya haji mabrur. Haji mabrur niku ternyata balasan dari Allah Subhanahu wa taala adalah masuk surga tanpa hisab, tanpa azab. Maka Rasulullah dalam hadis lain mengatakan al-hajjul mabrur laisal jaza ilal jannah. Jadi haji mabrur niku balasane tidak lain kecuali surganya Allah Subhanahu wa taala. Tidak haji adalah pasteng mriko ya iso ngrekso awake atine ora rusak hajine sampai kondur dijogo hajine. Wah niku balasan saking Allah mlebu swarga tanpa hisab, tanpa diazab. Enten pinten Pak tadi enten 4 golongan. Yang pertama alim, orang alim mengamalkan ilmunya. Yang kedua haji mabrur. Wasalisu yang ketiga asyahidu alladzi qutila fil ma'rukat. Yang ketiga adalah orang yang mati syahid. Jadi perang membela agama Allah. Orang membela agama Allah Subhanahu wa taala adalah pas perang niku sedo. Semanten supaya mati syahid. Nah, bahwa perang mati syahid ini mboten kena to Pak. Saya sudah sampaikan bahwa orang yang mati syahid itu tidak boleh semata-mata kepengine perang kan mati syahid niku mboten oleh. Ya perang mawon kepengine menang. Ya aku tak perang. Engko ngen mati, nek mati iki perang mati pas perang matine mati syahid. Wah, iso malah payah niku. Wis pokoke toko perang mawon kepengine wong perang niku kepengine menang mestine ngoten. Lah kok dilelah pas perang kok mati. Ya niku matine mati syahid. Lah nek wis tujuan awale niku mati sik, lha wis malah berarti wis burung sida perang wis mati. Artinya berarti malah kepengine kalah. Jajal sakniki misalkan kula jenengan misalkan utawa
pejuang-pejuang kita dulu perjuangkan Indonesia. Lah kok misalkan kok kepingin ngono kabeh. Wong 50 kepingine ngono kabeh. Pokoke aku kepingine mati syahid lho. Terus wis ora nglawan barang. Pengine mati ngono tok. Ayo entek to ora sida menang. Wong kepingine syahid tok, kepingine nek mati iki pas perang kowe mati syahid. Mati syahid iki mlebu swarga tanpa dihitung dihisab. Jadi tujuan perang sing niate mati syahid tapi bener-bener perang kepengen menang delalah kok pas tenanan mateni wong utawa istilahnya napa niku memerangi musuh delalah kena ditombak dibedil dinamai akhirnya mati ya niku mati syahid. Mboten semata-mata memang kepingin mati saat perang mboten. Wong perangi nang dhewe kepinginnya menang. Nang delalah kok mati lah niku mati syahid. Wong mati syahid niku Pak niku napa menika yadkhulul jannah bi ghairil hisab wal adab. Nomor 3 wong sing mlebu swarga tanpa dihisab disiksa niku wong mati syahid. Warabi'u yang keempat adalah asahyu alladzi iktasaba malan halalan wa anfaqahu fi sabilillah bi ghairi riyain. Yang keempat adalah orang yang banyak harta utawa wong sing lomo. Wong niki nggih arabiu asahyu. Yang keempat adalah asahyu wong sing lomo. Sahyu niku lomo. Kebalikane kalimat utawa lafal sahyu niku bakhilu. Sahyu artine lomo, dermawan. Alladzi iktasaba malan halalan wong lomo sing duit lomone niku mergo golek halal. Terus diparingke kagem sabilillah. Sabilillah niku saged diparingke tiyang, paringke sumbangke masjid, yayasan, yatim piatu. Jadi wong sing lomone niku krana Allah Subhanahu wa taala. Ada pinten Bapak Ibu sing mlebu swarga tanpa hisab? Pertama, alim, wong punya ilmu yang mengamalkan ilmunya, yang kedua haji mabrur, yang ketiga mati syahid, yang keempat adalah orang yang dermawan. Dermawannya itu karena Allah Subhanahu wa taala. Wa yunazi'u lagi pas badhe pas badhe masuk pintu surga Pak. Fayunazi'u ba'duhum ba'dan lidukhulil jannah awalan. Fayursilullahu ta'ala Jibrila liyahkuma bainahum. Pas badhe mlebu niku papat niki Pak, papat 4 golongan niki pas waktu mau masuk surga niku rebutan Pak. Karena memang mboten dihitung, mboten dihisab, mboten disiksa, pokoknya golongan 4 ini masuk surga tanpa dihitung, tanpa dihisab. Di surga niku terus wong 4 golongan niki rebutan, cepet-cepetan kepengen masuk surga. Cepet-cepetan. Wong papat niku pengen bareng, rebutan disik-disikan ngoten. Disik-disikan kepengine disik-disikan. Fayursilullahu ta'ala Jibril, sampai malaikat Jibril niku terus mengadili, maksudnya niki diutus Gusti Allah. Fayursila mongko ngutus sapa Allah taala Jibril ing Jibril yahkuma bainahum, supaya memberi hukum kepada keempat niki. Kok iso wong papat rebutan kepengin disik-disikan mlebu swarga iki piye sebabe wong 4 golongan niki. Terus kemudian Allah mengutus Jibril supaya menanyakan, kok ana wong papat kok rebutan mlebu swarga kepengin dhisik kabeh mlebu kabeh. Fayas'alu awalan asyahidu ba'duhum fayaqulu lahu ma amilta fid dunya wa anta turidu dukhulal jannah awalan fayaqulu qutiltu fil ma'rukah liridho illahi ta'ala. Terus kemudian malaikat Jibril bertanya kepada orang pertama, awalan asyahidu fayaqulu lahu ma amilta, sampean kepengin mlebu swarga, apa yang kamu amalkan di dunia? Wa anta turidu dukhulal jannah fayaqulu qutiltu fil ma'rukat, aku adalah orang yang mati syahid liridho illah, sebab mati syahidku ini karena betul-betul membela agama Allah dan betul-betul ikhlas mengharap ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Fayaqulu, kemudian Jibril tanya lagi, mimman sami'ta sawaba syahid, lah kamu kok tahu bahwa orang syahid itu nanti pahalanya, ganjarannya, balasannya masuk surga?
Dari siapa kamu tahu itu? Fayaqulu, menjawab orang mati syahid, minal ulama. Oh, dari ulama. Saya tahu ini bahwa yang memberitahu ketika orang mati syahid itu nanti di akhirat dimasukkan surga tanpa dihisab, saya tahu dari orang ulama atau dari alim, orang pintar, dari kiai istilahnya. Fayaqulu ihfad al adab la tuqaddimu min ala muallimika. Ya wis nek sampean kok ngertine ilmu atau istilahnya tahu faedah mati syahid akan masuk surga tanpa hisab dari ulama, ya wis sing diadab, sing sopan santun, rasa disi ulama. Dan akhirnya orang mati syahid ini keri, Pak. Pertama yang ditanya malaikat ini kan orang mati syahid dulu. Wong mati syahid, wong alim, wong lomo, terus kemudian setengah haji mabrur. Papat bareng arep mlebu ning kene pintu surga, lha temen rebutan. Sampai Gusti Allah ngutus malaikat kon ngukumi sapa sik sing kudu mlebu. Pertama sing takoni mati syahid. Lah kowe kok ngerti wong mati syahid? Nek mati syahid niku bakal mlebu swarga tanpa hisab. Oh, kula dikandani wong alim. Ya wis sing disopan. Keri rapopo aja disiki gurumu, aja disiki sing wae sing ngandani kowe. Oh nggih, manut. Fayaqulu lahu ma'amilta fid dunya wa anta turidu dukhulal jannah awalan faqutil fil ma'rukat. Bon, satu dia dihukumi sama malaikat Jibril. Fayaqulu mimman sami'ta sawabas syahid. La tuqaddimu ala muallimika summa yarfa'u ra'sak ilal haji. Kemudian yang kedua malaikat Jibril tanya kepada orang yang haji mabrur. Sampean kok iso pengen mlebu swarga tanpa hisab, kepengen mlebu sebab nopo? Oh, kula sebab haji. Haji kula mabrur. Lah kok iso ngerti nek wong haji mabrur niku balesane swarga tanpa hisab? Oh, kula nggih dikandani ulama. Ya wis kowe keri. Ngoten nggih, kowe keri. Aja disiki sing ngandani kowe. Oh nggih. Manut dikandani malaikat Jibril niki haji mabrur niki kon keri wis berarti syahid wis kon keri, sing haji mabrur kon keri. Summa ila sakhayu fayaqul misla dalik. Lalu kemudian yang ketiga ditanya oleh malaikat Jibril juga. Sampean sapa? Kula wong teng donya lomo. Lomone krana Gusti Allah. Lah kok ngerti nek lomo krana Gusti Allah kuwi bakal mlebu swarga tanpa hisab, tanpa disiksa, tanpa dihitung, sing ngandani sapa? Sumayaqulu al alim. Ayo sing ngandani nggih wong alim melih. Nggih wong alim melih. Wong telu pun ngalah. Ilahi mahasaltu al alim illa bisahwati sakhiyu wa bisababi ihsanihi fayaqulullahu azza wa jalla sadaqal alim ya ridwanu iftah abwabal jannah hatta yadkhulu as-sakhiyu al jannah wa haula ba'dah. Begitu sampun ngoten nggih. Sing syahid mati syahid dikatakoni malaikat Jibril sebab ngerti ngilmune nek mati syahid mlebu swarga tanpa hisab saka wong alim. Haji mabrur ditakoni nggih sebab wong alim, terus kemudian wong sing lomo sebab wong alim. Sasampunipun ngoten Gusti Allah dawuh, wahai wong alim sampean mlebu sik swarga. Wong alim mlebu swarga sik. Lah sing alim niki Pak ora gelem mlebu. Isih mondhak-mandhek. Napa ora gelem mlebu? Napa ora gelem mlebu? Jawabe sing alim niki ngeten nggih. Kula saged ngalim ngeten niki iso ndek ilmu ngene iki sebab wong sing lomo, wong sugih sing lomo, biyen kula iso duwe ilmu ngene iki sebab disangoni wong sing duwe duit utawa wong sing lomo nyangoni kula sehingga kula duwe ilmu. Akhirnya tetep sing dilebokke swarga niku pertama wong sing lomo. Ngalim niku wong alim, Pak. Kiai niku tetep ngalah pas saat badhe mlebet di dawuhi pangeran kon mlebu swarga niku mboten kersa mlebet wong sing alim niku. Alasane napa, Pak? Alasane aku lho iso ndeng ilmu ini sebab disangoni wong sing lomo. Ya wis, akhire wong lomo niki pertama kali sing mlebu swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Ya, amin Allahumma. Jadi wong lomo niku Pak menang-menangan Pak neng donya ya menang tekan akhirat mlebu swarga kok didhisikke. Oh sing alim kalah. Sing ndeng ilmu niku kalah sebab sing ndeng ilmu niku isane ndeng ilmu isane ngaji disangoni kalih wong sing lomo. Amin Allahumma amin. Amin iki lomo Bu.
Ora amin amin tok sing mriki. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Niku ngilmu ngeten niki, Pak. Jadi ternyata wong alim wae kok tetep kalah tekan swarga wae kok kalah kalih wong sing lomo. Ngoten sing. Niki terus napa niku Pak sampai wong mati syahid niki nggih sing mati syahid. Sing mati syahid niku ngrundel lah ya wong lomo ki kok menang-menangan ning donya ya menang-menangan. Tekan akhirat itu kok mlebu swarga kon dhisik dhewe saiki. Saking lomone niku sang wong alim niku wong kiai niku sampai kalah nang kono. Sebab bisa dadi kiai duwe ilmu disangoni wong sing lomo. Sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh ngeten. Wa qala alaihi salatu wasalam fadlul alim 'alal 'abid ka fadli 'ala adnakum. Ala adnakum. Pokoke wong lomo niku menang-menangan, Pak. Nek dawuhke kados ngaten, sing lomo niku sampai ndhisiki kiai-kiai kon mlebu mondak-mandak pelingak-pelinguk ora wani mlebu sebab sing kiyaine nggih ngoten rumangsa kula saged ngelmu ngoten iki sedaya ilmu iso ngaji disangoni wong lomo. Bismillahirrahmanirrahim. An Anas bin Malik an Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam annahu qala ma min du'ain illa bainahu wa bainas sama'i hijabun hatta yusolli ala Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hadis saking Anas bin Malik, Pak. Anas bin Malik niku sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik niku sahabat ibu Nabi Muhammad. Dedeke Kanjeng Nabi 10 tahun. Niku dawuh ngeten. Ma min du'ain ila bainahu wa bainas sama'i hijabun hatta yusolli ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pas saat tidak ada doa di antara kita, doa kita kepada menuju Allah Subhanahu wa taala, ada satu hijab atau penghalang yang sangat tebal. Nggih. Kula jenengan donga kalih Gusti Allah, Pak. Donga ya Allah kula nyuwun niki, nyuwun niku. Lah donga sampai pangeran iki Pak ternyata ada penghalang. Teng mriki ini enten hijab. Hijab niku sebuah penghalang yang sangat tebal. Hatta yusolli ala Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sehingga hijab itu akan hilang ketika orang yang berdoa itu membaca sholawat Nabi. Fa idza sholat ketika membaca sholat siapa orang yang berdoa yahruku maka akan hilang. Nah cara hijab niku bolong dalikal hijab wa yadkhulud doa. Jadi saat kula jenengan pas donga kalih pangeran, aja sekali-kali sadurunge donga niku mboten maca sholawat. Berarti jaluk napa mawon wajib maca sadurunge Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kek jaluk. Wong donga tanpa maca, orang berdoa tanpa diawali baca sholawat Nabi tidak akan sampai doa itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Nggih, karena ketutupan hijab kata Nabi Muhammad. Ketutupan hijab yang sangat tebal, lah sing iso bolong hijab sing iso nyingkirke hijab niku adalah baca sholawat Nabi. Jadi bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kayak nyuwun ya Allah kula nyuwun niki nyuwun ngapura dosane, paringi rezeki, paringi panjang umur, paringi husnul niku kayak ndonga warna-warna, tapi harus diawali baca sholawat Nabi. Ketika mboten mau sholawat riyin, donga niku tidak akan sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa idalam yaf'al dalika ruji'a du'auhu. Lah niki malah sampai diteruske ngeten. Wa idalam yaf'al nalikane ora gawe sapa wong dalika ing mengkono-mengkono maca selawat ruji'a dibalikake utawa ditolak apa du'auhu doane wong. Dadi kula jenengan pas donga ujug-ujug tiba-tiba donga, ya Allah kula nyuwun ngeten. Tidak diawali baca sholawat, doa itu dikembalikan atau ditolak, tidak akan sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Hukiya anna wahidan minas sulahai jalasa litasyahud wa nasya salatu ala Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Suatu ketika jadi berarti sholawat niku penting, wajib.
Wajib sholawat niku. Bahkan dalam sholat pun wajib. Hukia diceritakan anna wahidan minas sulahai jalasa li tasyahud. Suatu ketika ada orang bersolat. Nggih. Enten wong solat. Wa nasi'a sholatu ala Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Pas solat niku, Pak. Nggih, pas solat niku lali maca sholawat. Nggih. Wa nasi'a as-sholatu wa nasi'alan lali sapa wong sing salat as-sholatu maca sholawat ala Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tahiyat awal niku sunnah, tahiyat awal. Tapi tahiyat akhir wajib. Lah di dalam tahiyat akhir niku ada sholawat. Lah wong kok lali maca sholawat mboten sah salate. Nggih. Seperti yang disampaikan Kanjeng Nabi teng mriki, Pak Bu. Enten wong salat lali maca sholawat ing tahiyat akhir, litasyahud. Fara'a mongko ningali sapa wahid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi naumihi ing dalem turune wahid faqala alaihi salatu wasalam faqala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi enten tiyang salat pas tasahud akhir lali maca sholawat. Ditemuni Kanjeng Nabi dalam mimpi wong niku. Kanjeng Nabi dawuh ngeten, faqala lahu limana sita as-salat alayya. Sampean kok iso salat lali maca sholawat kanggoku. Kanjeng Nabi dawuh ngoten. Sebab napa? Limana sita sebab apa kowe lali? Faqala wahid wong sing salat niku terus jawab kalih, ya Rasulullah istaghaltu bisana illah wa ibadatihi fanasitu ala sholati. Kanjeng Nabi nggih pas kula salat niku lali maca sholawat. Saking khusuke kula, saking ketungkule kula ngalem pangeran. Saking khusuke kula ngalem pangeran, nggih, saking khusuke kula ngibadah dhateng pangeran sehingga kula lali maca sholawat dhateng panjenengan. Faqala Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jawab Kanjeng Nabi pripun? Amma sami'ta qaula al-a'malu mawfukatun wa da'awatu mahbusatun hatta yusolli ala Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alayya walau anna abdan ja'a yaumul qiyamah bi hasanati ahli dunya. Ngerti ya tak kandhani? Kanjeng Nabi dawuh ngoten ya. Salat sing tanpa sholawat, tanpa maca sholawat ora sah salate. Salat tahiyat akhire lali maca sholawat mboten sah salatipun. Jadi maca sholawat teng tahiyat akhir niku hukumipun wajib. Ninggal wajib berarti salate mboten sah karena wajib dalam salat niku hukume rukun. Rukun salat enten 17 diantaranya adalah baca sholawat saat tahiyat akhir. At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin syahadu an la ilaha illallah wa syahadu anna muhammad rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina. Niku wajib, Pak. Lek enten wong lali saking khusuke ngalem kalih pangeran, saking khusuke ibadah kalih pangeran, lali maca sholawat, lali maca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tetep boten sah. Tetep boten sah salate. Sebab sholawat, maca sholawat ing tahiyat akhir hukumipun wajib. Kanjeng Nabi dawuh, semua amal akan dihentikan. Al a'malu mawfukatun wa da'watu mahbusatun. Semua amal akan ditolak, bahkan doa akan dikembalikan juga akan ditolak sebelum amal atau sebelum doa itu membaca sholat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walau ana abdan ja'a yaumul qiyamah bi hasanati ahli dunya. Ana wong ngibadah sak lawas-lawas ning donya ibadah sholat terus rak pernah putus sholate. Bahkan keapiane wong niku padha ngungkuli apike wong sak alam donya. Salate saking apike ora pernah ninggal blas sampai ngamale niku ngungkuli wong sak donya sak isine. Tapi wong niku ketika tetep mboten maca sholawat mboten bakal selamat wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Sebab napa semua kebaikan bahkan salat niku tidak akan diterima Allah. Walam yakun fiha salatun
alaya ruddat alaihi hasanatun falam yuqbal minha syai'un. Salat api kaya ngapa, khusyuk kaya ngapa, tanpa maca selawat Nabi tetep mboten sah salatipun. Bapak Ibu ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Warawiya anna Musa. Jadi benjang niku Pak, saat hari kiamat niku tiba nggih, saat dina kiamat niku tiba niku enten Nabi Ibrahim niku Pak, Nabi Ibrahim niku teng sebelah kanan Gusti Allah. Jadi Allah itu akan ada di singgasananya nggih. Aja mbayangi Pak, pokoke Gusti Allah nggih kursi terus mboten pokoke didhawuhke di hari akhir niku nggih Gusti Allah niku akan duduk di singgasananya terus kemudian tangan Nabi Ibrahim teng sebelah kanane Allah. Nabi Ibrahim teng sebelah kanane Gusti Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teng sebelah kiwane Gusti Allah. Umat takon, umat-umat utawa umat Nabi Muhammad takon, Kanjeng Nabi jenengan ki kekasih Allah nomor 1. Nabi Rasul sekaligus kekasihipun Allah, kok jenengan mboten teng sebelah kananipun Allah Subhanahu wa taala. Napa jawab Kanjeng Nabi? Ya memang Nabi Ibrahim nang sebelah kanane Gusti Allah mirsani wong-wong sing mlebu swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Nabi Ibrahim teng sebelah kananipun Allah. Jadi napa niku menyaksikan atau melihat orang-orang yang masuk surganya Allah Subhanahu wa taala. Sementara Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam teng sebelah kiwa. Nek ditakoki lha napa panjenengan teng sebelah kiwa Kanjeng Nabi? Yo. Dadi sebelah kiwane Allah Subhanahu wa taala, sebelah kiri Allah Subhanahu wa taala itu adalah tanda-tanda orang yang akan masuk neraka niku memang lewate di sebelah kirinya Allah Subhanahu. Jadi sing sebelah kanan mlebu swarga, sing sebelah kiri mlebu neraka. Lah Kanjeng Nabi teng sebelah kiri niki minangka napa? Ngadangi mbok menawa ana umate Kanjeng Nabi Muhammad sing arep dilebokke neraka disyafaati dening Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Kanjeng Nabi niku wis mboten kira-kira. Mula sampai salat kok nganti lali maca selawat tetep mboten sah salate. Sebegitu Kanjeng Nabi niku leh ngatekke leh mrehatenake dateng kula panjenengan sedaya sampai dibela-belani sampai mlebu neraka bakal disyafaati dateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Kenteng kanan mboten kersa Kanjeng Nabi, mboten Nabi Ibrahim mawon sing bagian mirsani sing bagian menyaksikan orang masuk surga Nabi Ibrahim. Kula tak teng kiwa. Lha napa? Nggih nek wonten umat kula sing mlebu neraka tak tulungi tak syafaati. Aja nganti umat kula mlebu neraka. Kula jenengan niki lho Pak, dibelani ngantos dina kiamat. Sampai mlebu neraka disyafaati dening Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah pripun carane? Wis pokoke maca selawat. Derek sunah-sunahipun Kanjeng Nabi Muhammad. Paling minimal sak bakhil-bakhile ya maca selawat. Pas saat Nabi Muhammad disebut kula jenengan maca sallallahu ala Muhammad. Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngeten. Jadi ana wong kok sampai Nabi Muhammad disebut, asma Muhammad disebut kok mboten maca selawat, ini sing paling bakhil. Wong paling bakhil. Mula saat Kanjeng Nabi niku badhe kapundhut niki terangke teng mriki juga. Soal Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam diterangake. Pas saat Kanjeng Nabi niku badhe kapundhut, badhe sedo nggih. Wah niku sahabat heboh. Kabeh nangis. Apalagi napa? Aisyah, napa malih Fatimah putrinipun, termasuk Sayyidina Ali. Kabeh sahabat do susah. Mireng Kanjeng Nabi Muhammad badhe kapundhut. Meskipun nggih memang sadèrènge kapundhut niku nggih gerah rumiyin. Nangis niku sahabat niku nangis. Betapa tidak menangis melihat kekasihnya badhe kapundhut, badhe kundur ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Pas saat para sahabat niku kumpul do nangis, do sedih do. Nggih, Kanjeng Nabi dawuh ngeten. Ya sahabati. Ya sahabati, ya sahabati. Am ahyaita khairun lakum inna hayati khairul lakum wa inna mamati khairul lakum. Sahabat ora napa nangis. Pripun Kanjeng Nabi jenengan badhe kapundhut, bagaimana kita tidak menangis melihat jenengan badhe kapundhut, badhe kundur dhateng ngarsanipun Allah. Terus kita sebagai sahabat niku dos pundi mangke nek jenengan
kondur dateng ngersanipun pangeran terus pripun? Padahal kita semua niki adalah tahu Islam, tahu ibadah, jadi apik kados ngaten niki akhlake semuanya niku mergo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus jenengan kondur pripun kita? Kanjeng Nabi dawuh, "Inna hayati khairul lakum wa inna mamati khairul lakum." Tak gak ngerti. Nek aku tetap urip yo apik kanggomu, akan mengajarkan semua sunnah-sunnahku, gitu. Kanjeng Nabi dawuh ngoten. Ketika aku diberi hidup oleh Allah Subhanahu wa taala akan baik bagimu semua. Sebab apa? Akan meneruskan sunnah-sunnahku. Akan mengajarkan sunnah-sunnahku kepada kalian. Wa inna mamati khairul lakum. Tapi saat aku meninggal atau kapun dipanggil Allah Subhanahu wa taala juga akan baik bagimu sekalian. Sebab napa? Nek aku pas wis kepanggih pangeran, sowan dateng ngarsanipun pangeran, kok ngerti sampean kabeh do dosa, aku njaluk ke ngapura. Nek sampean kok nglakoni apik, aku muji dateng Allah. Nggih, memuja Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah ya Allah, panjenengan paringi umatku sae-sae. Tapi nek pas aku wis kepanggih Gusti Allah, ketemu Allah wis itu artinya ngerti kelakuanmu dosa, aku iso njaluk ke ngapura dateng Allah Subhanahu wa taala. Bar ngoten, wah sahabat senenge mboten kira-kira. Seperti itu Bapak Ibu sekalian. Kanjeng Nabi kados ngoten. Kanjeng Nabi kados ngoten niku dateng kula panjenengan. Teng akhirat dibela-belani sing mlebu neraka di syafaati, aja nganti umat Kanjeng Nabi Muhammad niku mlebu neraka. Pas saat Kanjeng Nabi badhe sedo pun nggih ngoten niku. Inna hayati khairul lakum wa inna mamati khairul lakum. Aku urip yo apik kanggomu sebab ngajarke sunah-sunah. Aku mati tetap apik kanggomu sebab pas saat aku kepanggih pangeran cedhak karo Gusti Allah, ketemu Gusti Allah, nek pas umatku kowe kabeh kok nglakoni dosa, aku njaluke ngapura dateng Allah, iso njaluke ngapura. Nek pas kowe iki nglakoni Allah, nglakoni dosa, pas kowe iki kok nglakoni apik, aku muji dateng Allah Subhanahu. Dadi apik kabeh. Apik kabeh. Apik kabeh. Bareng ngoten sahabat kek lega. Sahabat kek lega seneng atine sebab jawabipun Kanjeng Nabi aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula saat hari kiamat niku tiba nggih, kabeh nabi niku ora nyali, Pak. Kabeh nabi niku termasuk Nabi Adam, selawe nabi. Niku pas kumpul teng yaumul mahsyar niku wis kabeh do duwe sampai do ngeten dawuhe, nafsi nafsi, nafsi nafsi, wis pokoke nafsi nafsi. Nafsi nafsi niku wis individu wis dewe-dewe. Nggih. Dewi-dewi. Bar ngoten Kanjeng Nabi sujud dangu kalih pangeran. Nggih niki teng hadis sahih nggih, terang nggih ngoten teng kitab Bukhari niku. Bar ngoten Kanjeng Nabi terus sujud dangu, sujud teko sujud sak wen-wen. Liyane mboten nabi liyane niku wis bingung, melu, pokoke melu. Mboten duwe nyali, keder. Kanjeng Nabi sujud dangu terus kemudian Gusti Allah dawuh, "Ya Muhammad, irfa' ra'sak sal tu'ta." Muhammad, angkat kepalamu. Bangun dari sujudmu. Apa sing dadi penjalukmu tak turuti. Allah dawuh ngoten. Nggih. Teng Quran kan ngoten. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Kula kepengin sedaya umat kula syafaati mlebu swarga. Kepengine ngoten Gusti. Ya sing dosa-dosa ya aja mlebu swarga, tetep neraka to. Mboten Gusti. Tetep sing dosa tetep kula kepengin mlebu swarga. Termasuk sing nakal-nakal, wis pokoke umat kula kabeh kula kepengine mlebu swarga. Kemudian Gusti Allah dawuh, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Sampai jenengan paring ridho kalih kula kepingine sedaya umatipun kula mlebu swarganipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga langsung ditupun turuti dening Allah Subhanahu wa taala kula jenengan sebagai umatipun Nabi Muhammad angsal syafaat mlebu swarganipun Allah Subhanahu wa taala kabeh. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Sampai sebegitunya Kanjeng Nabi Muhammad leh memerjuangkan kula jenengan dados umatipun teng donya ngantos yaumul mahsyar, ngantos di syafaati mlebu swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Wis nabi liyane wis ra iso. Nabi liyane ra iso. Malah
Ditakoni kan teng nabi niku teng kene akhirat niku kan teng yaumul mahsyar teng pinggir niku do teng pinggir sedaya para nabi rasul. Dadi enten genderane dhewe-dhewe. Donggo gendera dhewe-dhewe iki Nabi Adam, iki Nabi Isa, iki Nabi Musa, iki Nabi Ibrahim, iki Nabi Ismail, teng pinggir-pinggir. Lah kaum niku kula jenengan kumpul teng yaumul mahsyar karena napa niku karena puluhan tahun, ratusan tahun nunggu pengajilannya pangeran. Kaum niku do oke Nabi Musa ana tulisan Nabi Musa. Moro teng Nabi Musa. Nabi Musa jenengan kan nabi gene Gusti Allah. Mbok jaluke pangeran. Karena jenengan iki kekasih nabi cedhak mbek pangeran, piye supaya lek diadili. Kita-kita ini wis ora mampu nang yaumul mahsyar seperti ini, piye? Nabi Musa jawab ngoten, aku ora iso. Aku ora iso nyafaati kaumku. Bahkan kaumku ora iso tak tulungi. Sebab aku mbiyen ning donya pernah di dosa. Pernah di dosa ngampleng wong mati. Ini kan Nabi Musa kan pernah niku gelut wong Mesir buantem mati. Bon. Datang tengene Nabi Isa. Nabi Isa jenengan nabi ini pangeran, mbok tulung suwun ke pangeran supaya kita-kita niki lek diadili sebagai wong biasa niki. Nabi Isa nggih matur ngoten, aku ora iso. Aku isin mbek pangeran. Sebab ning donya aku pernah umatku ki salah paham, salah tompo. Aku dikira pangeran. Wong aku ki nabine pangeran, malah dikira aku kuwi anake pangeran. Aku isin karo pangeran matur ngoten. Wah, muter melih. Kabeh nabi dijaluki tulung ora iso. Wabeh nabi rasul niku dijaluki tulung mboten saged. Kanjeng Nabi dawuh, "Analaha, aku sing iso nulungi." Wah, ngoten Kanjeng Nabi Ismail. Analaha, analaha. Dan niku mboten sombong, pancen kenyataane ngoten. Satu-satunya nabi rasul sing iso nulungi, iso nyafaati umatin namung Nabi Muhammad sallallahu alaihi saat sedaya kumpul kebingungan teng yaumul mahsyar, golek pitulungan, golek syafaat, nekani para nabi rasul kabeh mboten saged. Angkat tangan sedaya. Kanjeng Nabi tiba-tiba dawuh ngoten niku wau, analaha, analaha. Aku tok sing iso nyafaati. Aku tok. Won. Bar niku memang leres. Kanjeng Nabi sujud njaluk kalih pangeran, bareng ngoten kan Gusti Allah karang kekasih ngoten wis diangkat sujud, bangun dari sujud Muhammad, apa sing bakal dadi penjaluk kabeh tak turuti. Nggih Gusti, ya. Sedaya Gusti, ya. Kula nyuwun umat kula sedaya dilebetaken swarga. Sehingga wala saufa yu'tika rabbuka fatardo, sehingga Kanjeng Nabi puas kabeh dituruti datang Allah termasuk nyafaati sedaya umatipun. Muga-muga kula panjenengan dados umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Derek sunahipun Kanjeng Nabi minimal ngata-ngatahaken maca minimal ngata-ngatahaken maca sholawat. Wong sing paling bakhil jare Kanjeng Nabi, paling medit, paling cetil, paling bakhil ya kuwi saat nama Nabi Muhammad disebut mboten maca sholawat. Kula jenengan niku dicap kalih Kanjeng Nabi sing paling bakhil, paling medit di antara umatku adalah saat nama Nabi Muhammad disebut mboten maca sholawat. Jadi kula panjenengan saat mireng enten asma Rasul disebut Nabi Muhammad wajib maca Allahumma sholli ala sayidina Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku jenengane wong sing lomo. Muga-muga seperti ingkang kula aturaken menika barokah manfaat nggih. Ibadah ngoten niku wau, pokoke sing ibadah ngoten niku ndempel derek sunahipun Kanjeng Nabi. Derek sunahipun Kanjeng Nabi napa sing dadi lampahe Kanjeng Nabi berusaha derek ya saora-orane pokoke maca selawat Nabi, kata-katake maca selawat Nabi. Kanjeng Nabi dawuh sampun napa niku janji wong sing maca selawat wajib tak syafaati. Wonten krungu selawat, krungu Kanjeng Nabi disebut langsung maca Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katen sedaya panjenengan pangapunten saderengipun kula tutup nyuwun barokah doa. Pak Haji, bismillah. Amin. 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 Amin ya Allah. Amin. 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 Allahumma sholli alaihi. Alhamdulillahirabbil alamin.